Asok umatku sing zaman akhir itu kelakuane ya soleh, tapi bersamaan dengan itu ya kelakuane eleh. Moro masjid tapi katokan cekak nggowo ruko. Padahal wong moro masjid itu dosane ceblok. Tapi wong buka aurat itu dosane tambah. Enggak ngel-ngelo malaikat. Kombinasi kok ngono iku ora ya ngel-ngelo malaikat. Wong kota-kota itu jeneng Jakarta ora ngenyek wong itu Jakarta Jakarta katokan sota. Budaya ayo nang sing ora masalah, Mus. Ayo sewante gak jilbaban ndak. Iku mau katokan seprapat wonge wayu moro masjid go ruko. Enggak ngel-ngelo malaikat. Karena secara konstitusi wong sing moro masjid sejangka dari itu nyeblokno dosa. Wong sing buka aurat iku ngajak moro neraka. Tapi di moro masjid. Karena nek moro niklab malaikate sesuai konstitusi. Ini ndak. Oh, iki cara malaikat ning donya iku mesti minta fatwa MA. Ini angel mutusno iki.